Lan dulu
tuwa. Sapa sing ngarepi? Aku ngerti. Ayo nampi. Yen pancen wis senopati saka Mojopahit. Kepengin disorot nyawa marana maju cek. Senopati anyar. Iya Kebo Taruna. Kebo Taruna senopatinipun Mojopahit. Lajeng panjenengan prapun tanding kaliyan Senopati Mojopahit. Ngatanding. Pepunton tanding mau. Aku asoring juri. Panjenengan kalah, Mas. Apa lumajang mung kali saged dari payung. Wae. Mula ganti kuwi wong ayu. Aku jaluk tulung marang sliramu. Keselamatan kula nyawaku iki ning tanganmu wong sakloro. Kang Mas. Kula ngertos. Panjenengan kadang kula sepuh menawa gantosipun tiyang sepuh. Sak saged-saged kula bakal bebelo dhateng panjenengan. Kedah kula kemawon ingkang badhe ngadepi tiyang Mojopahit. Yen pancen saguh lan sumaku ning aku mintukas marang sliramu sakloro.
Aja nganti perang. Atau sing balung kandeling kulit. Lajeng ingkang kepsal panjenengan. Sliramu wong ayu. Balangno mripatmu. Mangke rumiyin to Kang Mas. Panjenengan iku nek ngendikan iki dipun pikir. Lah nek mripat kok dibalangke lah mangke terus mripate kula pripun? Sing tegese dibalangke mripatmu ki kok dicopok dibalangke ora. Nanging sambang lirik lan netramu tumujake marang Senopati Kebo Taruna. Kang Mas. Eseme ngujilatmu dikatono dimen kasungsem mengko gampang mijet poe kelan. Cetane lereng tembung panjenengan badhe ngendika kula kedah milut kalian kebut. Aku arep kandha ora mentala. Jararan sliramu wis mangerteni dhewe. Yen mung wadon karo lanang piye amprih menangi. Kang Mas, panjenengan mboten sisah kuwatir. Nek perkawis ngadepi Senopati Majapahit Kebo Taruna, pun panjenengan pasrahaken dhateng kula kemawon. Sakmono iki kula Kang Mas. Semono Gusti Allah. Satu kok Kang Mas. Yen panjenengan sak loro saku, aku sing ana mburimu cai. Sing kudune kepaing tandha pitakon kuwi aku dudu kowe. Sebab iki papan panggonanku. Iki taman Lumajang. Iki ngono taman larangan kanggone wong kakung. Ning kowe lumba ana ing taman Lumajang kene sapa kowe? Kepengin ngerti sapa sakjane Senopati Praja Majapahit Kebo Taruna. Kebo Taruna. Senopati saka Majapahit. Iku to Kang. Bari aku kondo yen aku Kebo Taruna Senopati Praja Majapahit. Kok dadak kenyecenges kawan aku? Aku ora Liring esmu kaya dening ngino kawan aku. Aku ora ngino, aku ora nyecenges. Aku ora bakal nias marang Senopati ning Majapahit. Tepungke. Aku Dewi Mayang. Dewi Mayang. Sing siji kae. Aku Dewi Rimbu. Tak pernah opo kelawan Haryo Nabi. Aku kadange. Kadang. Jebul Haryo Nabi kuwi dhe kadang kang duweni rupa ayu, tulis teneng warna. Kebo Taruna. Piye? Tekamu ning papan kene mung kepengin goleki kadangku Kang Mas Haryo Nabi. Pancen bener. Yen wis ketemu, banjur arep kapan? Yen wis ketemu kelawan Nabi, tak rangket, tak sowanke ana Praja Yen Majapahit. ora gelem, Nek ra gelem bakal tak rudo bare paksa. lakon bakal kok pateni. Iya. Mongko ning papan kene ora ana kadangku Kang Mas Haryo Nabi. Ning sing ana aku kadange. Aku kadange sing ditresnani. Yen to pancen ora bisa ketemu kelawan kadangku wis cukup aku ae umpama arep mateni aku. Aku ora bakal merjaya dening bocah wadon. Lho, Jalaran apa? Net dan tope sak kaloron kadang Haryo Nabi. Nanging ora melu perkarane Haryo Nabi mulo sapa kowe. Aku duduke ngendi kadangmu Haryo Nabi. ora Kebo Taruna. Mengko dhisik Kebo Taruna. Piye? Apa bener kowe goleki kadangku? Iya. Aku pancen ngupati kelawan kadangmu. Yen kengkerti duduke ngendi papan dununge. aku bola-balik kondo ning papan kene ora ana sing ana wong aku. Sajake kok. Aku nak ngerti bocah wadon loro rupane ayu-ayu. Wah. Pomo kewe tak pateni ngene aku ora mentolo. Ora apa-apa wis pinangka aku gantine kadangku paten ora. Lho eman-eman nak bocah wadon dipateni. Bocah wadon kuwi kudu dipuk-ipuk, dilus-lus, dimimi. Lho, Kene kebutan. aku atek kemringet diri. Senajan to aku wong wadon. Ning aku pinangka musuhmu. Yen to kowe kepengin belani Majapahit wis to. Bandanan aku rangketen apa aku kok paten ana wis aku pasrah. Wis to Kebo Taruna. Nek aku musuh kowe sak kaloron.
Yang tuh aku bakal bisa mateni kowe kuwi bakal kelakon. Nanging aku ora bakal mateni kowe. Terus sing kok karepnya Sing tak jaluk wis ora sah dadak peperangan nganggo atau sing balong kandeling kulit. banjur sing kok karep. Sing tak karepke perang Kasmara. Sik Perang kanthi nganggo rasa. Sik lagi sepisan aku ngerti. Ana tembung perang kok perang asmara kudune perange nganggo rasa. Kuwi perange sing kepiye jajal? Alah. Wong ora ngerti. Aku durung tau ngerti kok. Wong lanang karo wong wadon biasane nek ketemu banjur seneng. Ngerteni jenenge aku Senopati. Jeneng wong perang kuwi mau tetep adu jotos-jotos, adu. Aku ngerti nek wong perang kae nganggo adu jotos dinotos. Nanging dudu iki perkarane. Dudu saiki. Piye? Piye, Kang Bos? Nek kudu bisa ngrasake sing dituke sakjroning atiku. Saktenane riwayat lan dhewe iku. Aku ngerti kesakaloran rumangsa kasunjuk atiku. Rumangsa kapilut marang pasuryanmu. Yen pancen kowe gelem nampa pekan dadi sing tak karepake. Riwayat lan dhewe aku ora bakal percaya kowe sakaloran. Malah saya kan bakal tak mulyake minangka dadi garwane Kebo Taruna. Kudu wayahe Senopati. Itu pancen kewayahe satriya lan kadya ana ing macam ora kaya ngono kuwi carane. Aku ngerti. Yen to pancen aku luput, aku wis wani seneng karo kowe. Piye? Gelem napa ora? Lam tilam. Arep ngetot karo kowe. Perjiwatan pagung lingan. Suaramu jane apik. Piye? Sing elek apane? Kang Bos. Sing elek apane? Ora nalek. Kakek anak, Kang Bos. Ayo nih, Cetakmu kuwi lho. janda sih. Ah, Sing marai apik yo kuwi. luas sih. Luwes-luwesmu dhewe. Ah. Aja mbok. Duh, Mas Nira. Aku rungono cengkokmu lho nganti kudu. Aja kaya ngono. Ning kuning. Pancen aku kuwi wong kuning menjel kuning. Lancen kuning. Dino Bokonge. Pokokmu dhewe. Aduh, Dimas. Coba ora? Ora. Ente por kakak dewe. Ojo kaget. Jantungan tenan aku. Arep tak bacotke kok jantungan. Aku sih do jantungan iki kok. Nek jantungan ditokno ora arep jantungan. Ojo kaget aja mak keras. Samben kerep aku tresno. Marang sira. Nyopo.
Mulane nek wis kok ladeni, lho kae ana sentong nganggur. Apa? Sentong kae nganggur. Rasane apa iku? Terus ya apa-apane sae-ae. Jam. Kulo lakon. Aku tewas wedi ngono. Ales nyonanggal Redene aku wis kondo. Aku kepengin bojo kalawan kowe sak kaloron. Mula saka kowe tresnaku kelawan kowe. Lair temu sing batin. Lair batin? Yo. Kepengin duweni garwa aku lan kadangku. Iya. Karone kira-kira kuat duweni bojo loro. Yo kuat seminggu isine 7 dina. Ono 7. Sing 3 dina kanggo kowe. Heeh. Sing 3 dina kanggo sijine. Isih luwih sedina Kanggo tak go golek rondo kene. Pangkat senopati ketoprak kok arep kurang ajar. Kurang ajar. Yen kok pancen kowe arep dalem aku lan kadang uyo nang papan kene. Aku bakal sago dadi garwa. Sago. Jare kandamu sago. Durung rampung nggonku kondo. Dirungokke dhisik wiwit sepisan nganti sing tunggal. Nek wis sage jangan yo. Mengko dhisik durung rampung. Durung rampung. Durung. Ya wis bacotno. Aku sago dadi garwamu. Sago. Ning kabeh ki mau ana pitukone. Pitukone apa? Jaluk Mas Picis Raja Brana. Dudu. Omah tingkat 17. Ora. Apa? Aku gelem kok pundhut. Lamun kowe gelem balui wong-wong rumaja. Nggih. Kowe gelem dadi garwaku. Waktu aku kudu balungi wong wajang. Enak perkos aku. Terus Saiki ngene. piye? Kowe gelem dadi bojoku apa tak sirnake saka jagateng Padang? Kowe arep pateni aku? Buktene ning papan kene yen pancen kowe arep. Kowe jaluk mati. Tak pateni. Aku percaya yen siamu senopati saka Mojopahit katon. Aku legono ngakoni kalah. Gelem mbok sowanke ning kraton Mojopahit utawa aku mbok pateni lega lan lilo. Nanging Piye? sadurunge kowe mateni aku tak mbukul lembaring sejarah sing wis kau
iki ngandhake kaya ngono. Biyen ning Mojopati ini jumenengan Patih Hamangku Bumi yo aku Haryonam kaya ono buka projo sing ora sampe perkara nanging samono uga ana wong Mojopati sing sabelo marang aku. Sing sabelo marang Sapa sing sabelo karo kowe nang Kebu anak. Kebu anak Brang lan lawe Bupati Semetuban sing ora sarujuk yen to aku dadi patih Hamangku kuwi ning Mojopati. Nganti perang gedhe. Sampai perang mati sampluk orang kali tambak beras. Iya, kebuan ablang labuh tumpak negara orang Mojopati. Ora ginanjar sing samurwate ora. Nanging diluputake nganti kebuan ablang ninggal putra. Putra kakung sing dititipake ning kraton Mojopati. Udakara gedene sak sliramu. Aryo Nabi. Kok pengen ngandhakake kaya ngono kawan aku. Ana sambung rapete apa? Sejarah kuwi kelawan Ana sambung rapete marang sliramu. Tenane. Kebuan ablang dititis siji. Sing manggon ning Mojopati. Ya kowe, Taruna. piye? Yen sliramu deku-deku ning kraton Mojopati. Ning nyampani jaya negara ya kala gebet. Apa teges sliramu? Urip buktinan moyo ancek-ancek wangkene wong tuwa. Dadi aku putrane Kebuan Abrang. Yen pancen kowe anak lanang gelar iki nganti akhir dewasa ngerti lembaring sejarah yen wong pamukake wong saka Mojopati piye asrati. Wis gamblang. Cetha kole paman Arya Nambi. Yen to ngandhake sejarah ing rika semanten paman. Sedaya sami pas dados paseksen. Ora Ing wektu dilengki Kebu Taruna sabelo klan Lumajang malih ingal dadi satru malih. yen pancen niat lan karepku dadi Senopati. Ana Lumajang meraih Mojopati satrio balik. Yuk, tak regani. Umpama kelakon Gunung Gendero, kubuke kata Mojopati. Unduh-unduhanmu, bumi sigar semongko ana Lumajang. Sing kaping pindho. Kadang sak kloron. Dadi darbemu. Aestunipun paman. Kewajiban kula sampun lampahan, Mas. Matur nuwun Cahayu. Upama ora ana sliramu sak kloron. Mesti aku setumekaning pati. Kula wau sampun matur. Babagan Senopatine Mojopati panjenengan pasrahaken kaliyan kula kemawon. Ayu tenang. Mancing taman resik-resik gapura ana